Merendeng suara ni kepiril singkat tebian namat ngawang-ngawang kayak krungu kayak beli kayak krungu makanya beli Allah sekarang kiri gambar waktu welan pisah makanya kaca ning batin masih ngakui ning raja mau kiri ngaturakan salam kaya bapak panitia ngaturakan salam hormat sesepuh bojong wetan sesepuh pekantingan Eman wong sedulur ditangkal 3 pisan selawasi dinali-nali dibisa lali dilipur nabanawa sok kadang masih kemutan rokok sendek pembuangan tegasakan janjinya dingin bapak kerending sareng bapak lintang awis pekantingan saminyak sareng bapak naik di kos Manado bapak Intan bapak Ayu Jali Selawasi bapak panitia sareng milo sarang di bapak Linda Asatria Tambi Jali Selawasi wong becik pasti ketitik pasti ketara agatu minangkane saking jamblang kelingan kenang sayangi kenang becike sesepuh bojong wetan aja lali selawasi munir petati ngebonan kapan bae bisa ketemu kini kapan bae ketemu nih emang sedularan orang 3 selawasi mas selawasi sing teliti langati hati bisa kuning pada iri Siniga gengkang wonten sapinggirening wiwitan kesambi kang ageng-ageng lenggaipun paman selengut yari paman selengut kuya paman selenteng kenapa den wastani paman selengut ari paman selengut itu kuya mambu apa bayi weruh mambu godogan boleh je weruh mambu tebruk ya weruh mambu kublekan kopi apa maning weruh tekang mambu ngudut ya weruh mulane den juluki paman selengut alias paman selenteng.
kedampingan maring paman Daripin paman Bendeng yaiku nunggoni sinatria ingkang kepatiwasa demen wong wadon ora kelakon. Jumenengipun sinatria Telaga Jamun iya Raden Mulyana Natanagara iki kepatiwasa demen bocah wadon Dewi Ningrum. Cintane ditolak, cinta tepuk sebelah tangan, akhirnya ngambil jalan tapa berata masyuraga. Wis minggu-mingguan orang mangan-mangan ya mangane mung sedina, mung 10 sega putih. Dheweke ngrasa kehina den hina praja nunggang tayaning wong wanodya bae. Sepira larange wong wadon ayu mulane dheweke tapa berata pitakonan maring Gusti Kang Masuci. Jodone apa dudu? Yen den paringi jodoh ya gage jodohaken. Yen dudu jodone ya doaken. Pengen jawaban saking Kang Masuci. Kemrenggeng swantenipun paman Selengut, paman Kecot Peot kalian paman Daripin. Pin, aduh, majikan ira kepin pakai Pin. Ngabrak-gabrak aku ya masih nampakane beli kuno. Encang gagerayangan Pin. Aduh. Ngememe bae wis 2 minggu, setengah bulan ngememe bae wit kesambi. Ning buyut Jemiraku, barang ada buyut Jemira iku yang sing awit jaman tahun 1700 1800 ya sampai kudu-kudu aku pengen. Waduh, lagi kang bikin membeledak sebagian. Nih bani ya gendeng atau sunane buyut ya ini dangdani buyut beres. Iki Raden Telaga Jamun ki ya ngaplang bae. Gara-gara cinta kepatiwasa tetep demening bocah wadon. Bocah wadon iki orang jawab. Bertepuk sebelah tangan. Aduh. Biasanya kok bakal cinta ditolak dukun bertindak. Bareng cinta ditolak akhirnya tapa berata masyuraga. Ben, ini cangga gerayangan masih nampak ada beli. Ya ya. Ano umahnya nak punya mami ya. Maknya na mung ano no masih anak empis. Kok gak tak ni. Aden menang basir apa. Waduh, aja kelenger gini aja. Kelenger buat apa kan? Aden Telaga Jamun, aduh sing sabar, sing sabar nang sing akeh istighfare. Aduh, ya aja cinta ditolak dukun bertindak. Cinta ditolak marane kuburan. Marane ngasem gede. Ajang kok disatrune ning jajil. Satrune bangsa demit. Sing sabar den nyebuta istighfar tuli jalu kamaring Gusti Allah. Yen bocah wadon iku Dewi Ningrum iku bojomu dudu, milikmu dudu, yen milikmu ya gage supados den kabul, yen dudu milikmu ya gage diaduaken. Den Aden Telaga Jamun. Kados pundi paman aja undang-undang bae. Isune loyop eklok saja kanda bae menengah bae. Matane sunian melek iki kunang-kunang. Ndeleng paman ora jelas, matane kunang-kunang silora gejagan. Oh, ya kurang darah kuno. Arane kurang darah kuno, arane anemia. Kurang darah, kurang energi. Dong beli mangan usuli. Setengah bulan mangane sega putih. Kurang lakalawe. Ari mamang mapakamuti ku ya
mangan entuk rong piring. Yang wanan lang muti je. Cari gurune mamang ya muti je si aku je. Mangan oleh antok ake jole, mangan ketan ya putih, kelapane ya putih, tupai gula pasir ya putih. Oleh, gedang ya warnanya putih ya oleh. Ndog untuk 5 ya putih ya oleh. Sega karo ndog baik ya oleh. Segane rong piring ndog 5. Tuli tahu ya tapangan putih-putih bae sing jerone, sing jabane kuning, sing ijo tak buang. Yang mutih sih ya. Ngono ngono ya. Mutih ngono. Wis mekenen den. Wis sing sabar. Bocah wadon pirang-pirang aja kun bae. Ya dhewe ning rumur gelem ya anak senok ani, anak senok intan, anak senok nining. Pirang-pirang kah? Mukanya nih gadingan ya pirang-pirang anak senok cari ini, anak senok enak, anak senok wega. Aduh, masa kudu dewe ning rumah ya. Wis jen bagaden, aja dewe ning rumah nih. Isune pengen kelakon karo dewe ning rumah. Yen ora karo dewe ning rumah ya wis suka pralaya. Wah, wis. Lah itu makan. Wis belai, pokoknya mah. Aduh, kini sekarang itu teman patuasa. Kayak yang demen sinden ya. Bahkan abane seliring nyironggeng, seliring mimiti ya Permatasari. Bagina itu kaya mangkat nonton wayang. Iya wis paman luwih pengalaman daripada isu. Wis aja ngomong bae aja ngomel bae. Isu netek lo lemes dedes paman. Kayak ngapa pengen weruh dewi ning rum kuat batine sapira semendi. Wah, suruhan bak makan. Seminggu rasa kelayu saulan dadi keringan. Mani manul seduluran Bapak panitia sesepuh Bojongetan sing di jaluk padu ajaran selawase sareng sesepuh saking pekantingan geding Mane manung seduluran Bapak Torede sareng Bapak Intan Bapak Sugi Mama ini kekede Waduh, barang mesti ngimpi apa den? Ngimpi apa wis 15 dina ngimpi apa dene kencang. Iya isun wis ngimpi loroan karo Dewi Ningrum. Dewi Ningrum teka mene maring isun. Njaluk kampura, gabruk. Akhire tiba ning pangkon isun Dewi Ningrum. Wah, kuwi ilusi. Ilusi kudu den wis gah. Ya kuwi wong lambiar, wong ayal. Ya dadine ilusi. Waduh ilusi. Apa ilusi ku paman? Ilusi ku hayalan jiwane sampean. Hayalan jiwane nape sampean wis kudu ilusi. Oh, Dewi Ningrum karo bocah lanang sejen bonjong-bonjongan ya paman weruh marani pasar dadi barang. Ya ku ilusi kudu tipu dayane setan kudu hitak aku. Golongan korin kudu wis ilusi. Aja ngomong ilusi-ilusi gawe putus asa isu. Wis gawe ilusi masa tak kamene. Lurus aja maning bae. Wis karo tanggane Mas Nuryadi bae ning kana sumber. Nyong wis surpe ning kana. Jare Mas Nuryadi ya kerangga.
Oh, tangga wetane Rangga dua anak siji. Oh, kembang desa dolean mani sing durung anak kembang desa. Aja lur kembang api, jorosan mau kono bledos. Mbak ke rumah. Ana Rangga sing anak siji. Oh, wong sugih. Sing anak ketelu ya nak, tapi lu tua, umure 45. Ku bakal anak siji umure 22. Ana maning masih kembang desa, durung duwe anak elik. Oh, mung mlakune rada dingklang. Bagian beli. Sugih maning kana. Wis tak lurokna bareng kana sumber. Tanggane Mas Nuryadi, pengrajin wayang, kolektor wayang. Serba bisa Mas Nuryadi. Wis ngene bae ya. Ambil mamang enak dolane, bari lagi aden, bari dolan Mas Nuryadi. Kono le bojo wong kana. Mong esun si pengene Dewi Ningrum bae, bakal beli Dewi Ningrum bagian peralayan, bagian mati dadi mayit. Wah ya mati ya dadi mayit. Masa mati dadi genderuwo, suruh ngolah-ngolah buaya. Wis bakal makanan, engkana ben gesik. Karo sindene Dalang Anontono. Anake Mama Dalang Basari, sindene Ayu. Karo tanggane ya anak. Tangga kulon anak, tanggane wetane anak. Ko. Ayo, karo wong kana. Karo wong gesik, ayo wong gesik kurang dana. Perawan anak wis karo wong gesik bae. Mong karo wong gesik isune pengen karo Dewi Ningrum wong gadingan, aduh, gadingan maning gadingan ya. Ya gadingan mah tanggane wae eda, tanggane ruwe eda. Aduh, saja wong gadingan, wis makan bae wis. Bakal beli anu kana karo wong Wanantara. Bagian wong Wanantara. Wonge pada ireng-ireng manis, bakal wong Wanantara wong pinggir laut. Sedulure Dalang Anom Somdani, Rangga, wis kana bae ya. Dalang wayang Panji Budaya, wis sindene ta sedulure. Oh, tinggal pilih. Empang Yamba Ngaratarat. Sawe Yamba, empang Yamba. Wah, den belum nggawe maning, paling tahu-tahuan empang bae paling bleput. Wis ora empang ora sawah. Isune wis pengene karo Dewi Ningrum bae. Lek kelakon Dewi Ningrum. Ya wedang putih kopi pahit dibuang ding tengah welukon. Suka mayit dadi mayit. Yen isune ora kelakon. Waduh, ngomong mas kenteng ya. Bagian puasa wis 15 dina muti. Ning sore wiwitan kesambi lempenge babu cemira. Barang tekan kapan kini den? Aduh, ya pamane gitu cokot lamuk ya. Teplak ya bingut. Pakai lamuk sih ngut. Aduh, iya lamuk kemel ano ya ana nang ngalan ya. Ini parang sungu ngalan oli yang kuburan. Yan oli mengir sawa ya. Aduh ya. Yan uyasnya ni maya. Ano nok ni hita, nok ana mita nanyok ha manok nu hita ya. Oh ya demi ni mai. Iya si pangan aku jamut. Karo Desi mong, karo Intan mong, karo Cinta Cantik mong, karo Eda mong. Pengen aku, aduh, pengen aku sih karo senok Dewi Ningrum bahaya. Sing rambene lada doer bagian beli Eda kana ka. Suka Eda rambene doer bagian beli. Wis saja kakek ngomong isun si bakal beli karo Dewi Ningrum ya ora. Wah. Wis angel. Angel. Ngaturakeun matur kesuwun. Bos gimana dan Bapak Nana, Bapak Amung, Bapak Intan. Kang Mukti sareng Kang Siwat Gede. Sareng ngadarto gede saking Jamban. Bapak Linda Sumber di Dino sareng nokene gede. Sareng Satria Tambi gede. Satria Tambi aja lalis lawase. Adarto ngaturakeun matur kesuwun.
Simbar mata magarining kalapukan Bapay alung Bapay nana sareng bapay nada di kelingan baik nangis jati bos kemana dah sareng kini kedik asa tiap tambi petis manis dendang bayu naik kaca enak pisan capane bapak intan bapak sugi barang mama liket di taulus kantingan rokok cendot pambuanan saking berdiri ning sapa sulit diri ning sapa sulit mga bumi sepo pekantingan kang siut kang mukti mama ini bapak segi sesuai sing ngerengakeun papa pipit saking waktu banget ini pipit keding sesuai sing ngerengakeun bapak cerending papa Linda saking sumber sang mino sarang keding sarang kini keding aja selawase aja masalah sekunjuran Aduh, Cung. Kacung satria telaga jamun. Awakmu kedudu-dudu ya. Waduh, masalah wadon bay sambenan masuraga. Matekang-meteking mangan berabak anak kayu aki. Gara-gara wanoja bay sampai masuraga bisa peralaya wakmu Cung. Bis gaga melekat Cung. Ini iki anak kaki. Kok takbay patunjuk maling aku ya awakmu ya supaya bisa kelakon karo Dewi nimo tuh. Ya baka kudu ne jodoh kan daking gusto Allah kudu kodok kodare ana jodoh aja insyaallah kelakon beli untung melekat Cung. Iki anak tamu anak kaki. Isune meleke angel kaki matane kunang-kunangan. Jadi isu ngomong ki kudu ngobeli Cung. Iya kepireng mung mawon boten saged ningal matane isun kunang-kunangan. Isun sampun angsal selikur dinten dahare mung 10 kan. Waduh. Sampai temen-temenan pengen kelakon karo wanuja kudune Dewi ning rumbay takonon bokat karo sejene ta
Kata Siti ta, kata Aminah, kata Julekha, kata Nutu Pajila, tak kata Sedina, kata Nining, tak kata Sapa. Masa kudu Dewi Ningurumbay. Iya isu na pengen kelakon na karon Mas Dewi Ningurum tiyang gadingan. Waduh, ya kudu disarat tiya. Wis sung gagetangiya iki anak kaki at ako pa'y patunjuk maring saliramu. Insyaallah mangko awak mo bakal uli jodoh. Isunet tangin emboten saged kaki matanya kunang-kunangan. Waduh, ya kurang darah berarti kudu dimpus. Wah, pin, dari pin. Iki priwa kini, wis mulai ngecaprak kini. Raden Telaga Jamung iki kanda diwek bae kini pin kanda karo sapa kon pin. Wis mulai error tak pin. Wis mulai ngecaprak kaya si wah ya dalam maning makan dibuntel. Wis pokoknya dalam maning dibuntel kini. Wis kanda dewek ngomong dewek bukan karo sapa. Kecaprak dewek bae. Ngomong dewek baik, kaya madalaman yung buntel. Yung lakawang lakaw, yung biasa kanda ko rin, yang kumambu kanda ko sapa. Nyawuri jawabannya sapa mbuku, ngomong dewek baik. Dalaman yung magulang di buntel, baik sila kang bakan, baik duduk luwat. Baik ngecaprak ngomong dewek, kanda dewek. Iya, ano, mutak ang mga niya, maning enermae, marangan anak-anak na yung otong. Iya kuniku, hindi mo anak rang despocong, anak yatim. Bapaknya ya ninggal dunia siya ngawit po sama si cilik. Melo ning mbok, kaya sila kicil. Temen bocah wadon, cinta ni ditolak kapatiwa sa pisan. Yari niyong kuya sekali mabaya karo tanggane Mas Nuryading kanang sumber ka. Turan sugi. Sawah ilmang bau, kebunan yamba. Bagian laku narada dingklang setitik ka. Ko, jari yang miya. Atau karung kanak ka, ning derawan antara ka, sedulure dalang anong sumdani ka, atau karung tanggane dalang anong tono, pasari ko anan gesik, ambil sering bulan mana ko, ulit, ambil bisa mangan tape, ya boleh. Aduh, angel karena dewek tuh busak ya. Murah dah, bocah demar-demar gak duluer kok kan. Patok keras kepala batu kepala. So, sa Talaga Jamon, wis kagetangiya. Iki kaki pengen ngobrol kalau salidamu. Isu nemboten saged kaki tangine ya teplok mboten kiat matane kunang-kunang. Waduh. Wis kenter lagu nak mayak. Waduh. Ko, pin kurung blipin. Anda dia pasir buat lakawi gawe merinding baning riang aduh anda kau siapa ya capek tegesaken janjine dingin kang mukti sareng kang siut ari mane keding tegesaken bapai inten bapai alung janjine dingin mamaraso. Bapak Nanda, Bapak Sugi, Satria Sakil Kambing, sareng papayak balik di mimi wadah sinyak sini. Kakang Prabu Lokini sareng mimi sarang paparinda kedik saking sumber ada to sangapa dia kedik papai Arya saking jamran ngecek pasti ketitik kang mukti dewe
Sampai di sini dulu, gampang disambung kembali. Syahiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.